Apa umroh kecil kok? Emang piro? Lari. 3.000. Sadam pusen. Ya, loro 5.000. Wah. Sadam pusen. Ku cek piro le? 5.000 wae nek ngono. Iki kena mbak par ngono. Aku nek sita ya tangguh selilit. Nah goreng kabeh wis lek. Masak dadi sak pirang. Kira bakal jeruk tak kene. Kok kaya mimpet mbok pateni. Ambek apa? Iki tak simpeni yo mbok jaluk tora. Iya. Engei tapi wong lor kono ono Mekah. Apa kerupuk? Dek iki. Oh, digondol siapa? Ben ora mampu ale. Wong paling gak roh aku. Mbek kuwi nek ngono. Iya. Apa jere? Digondol wong lho ora roh. Oh kowe. Wah dipilih wong paling ngetek isine loro mangko. Iki gak yami-ami. Kecilit. Iya. Iku malah mlebeke wong. Ya timbang warna enak kuwi jariku. Iki lho nek ngono tanggawe iki aku ben aku iki ketak-ketak kok isine dirungono wong. Nggonan. Malah krungu wong, dia dipangan nang omah. Kok iku apa jenenge? Telu iki wae. Lane apa? Ambekane sapa? Ini pat, ambekane jaluk ning kono entek terus. Apa? Iki piro? Segina. Mbah, Ora nduk, bener. Hah? Ketekan. Sana surung tak ocek iya. Telu lapar. Nah, ketekan. Tapi goreng 4.000 tempe. Wis ah, wis. kerupuk tempe, guys. Apa nang jendok? Mak, kan delok mandar tadi. Ora. Haripan aku goyo. Cuman nek bojone. Panas kok sehane, Mak. Goreng goreng. Capek. Nggih. Sawu apa-apa gak jaluk. Ya Allah, sawu barang. Banyu neng kono. Apa sesuk bakale? Iki terong loro tuwa. Iki lho gawa kok. Lah ya apa digawa iki? Ora, mongko kethik-kethik dirungono wong malah. Wong Pak Bes. Iya, pe tak ganyang. Kok krungu wong Pak Bes. Delok. Kanton kalah mbek mesin. Paling ya suarane kok jengker ora krungu. Kene ya dhewe wong mangan kudu mangan ora lek kakak tuh. Nek timbang marne pas aku pantas iki. Kowe nape nyomak nyamuk pantas lah Ben. Yo nyanten. Mah, kotak-kotak malan delok wong. Yo ngemut-ngemutan. Nggih. Ngemut-mutan ae dene. Iya yo. Ngono. Aku malah rasa weneng. Dari cukup pental bae bara krungu wong kok. Ada priben, De? Duwe. Nggo wong ngene lah lho jajal ora ngarah ketangan. Ora apa kok nek masalah lesu ya entek. Lombok. Mosok kok gayem kletik-kletik ya mak mati rungokno wong. Lah wong mbuke dhewe termasuk mus pupuk wis senengane malah kok. Si loro, telu, papat. Ojo 11 ya, Mak. Ya, Mak, kok Nah, kilo Kamu kenepi. sapa mang? ditang nek tak pene ngono. Tak pene ngono. Orena yo nek ngono dik sak cilik kok. 11. Dhewe no. Maksudku amat yo tak ngisor. Hitung, guys, wonge. 5.000. Kasih napa karek entek wae kok. Bapak kelan apa, Mak? Kelan apa? Aku mau kelan kebagianane uta. Tanggo rong dina lho tibake. Kuwi apa ke? Iku wis tak tuku iki lho, 11. Ngunjaro. Nggonjaro. Ngumroh. Lho, jeruk. Oh, wis sasak sesuk. Boten teh. Bakal jangane aku sing urung oleh apa? Mau keluar aku genane bar keluar utah. Ae lho diompakno enak iki lho mbok ngene lho. Kitu wae to Rede. Kena mayune ngene lho. Iki. Iya, cek 6 iki. Ndait sesuk disambel. Ndek tomat ora. Tapi kurang rempeyek. Apa nih? Rempeyek. Cek 5.000 iki yo. Ya wis. Tomate sitok wae. Tomat piro sitoki? Sak
ada ta pas aku cijen. Lho mulai. Iki ya. Tomat guys, piro niki? 2000. Wis murah meriah iki. Loh, Jadi 2000 iki 7. Enggak pernah lamboke gak? yo le, rombokmu kok wali Dik. Iki lho. Iya aku ya lah. Iki kan apik. Nah, sing ayu toh, Cak. Iki lombok panas doan terus. Linting. Ina mang, ngono kok ora legrek. Jare sapa? Nang kidul omah mang yo ngene grompiang ngono jare ora. Nek lho. Masuk nyampil kayak ning abange Dik. Kalian tek masuk. Abange elit anak sate. Iki 1500 wae. Delok le anak sate yo. Iku mah ulere grem-gremet ning jero. Sing ngene iki sitok telur. Model ning ngono iki wae ku saneng cok loro. Bet tomat sing akeh. 1500 wae kok. Mah nang ulere ngono. Papat. Papat tapi itu 11. Di 11. Iki 11. 11. Itu neng kenang kleru. Kok mbok itu teko dua lho, Mbak. Klerune apa? Jombong kenang kleru akeh. Carane 11. Terus telu. Papat. Ya 11 tenan. Duwe tara. Ini. 2000. 2000. 2000 ambek 16, Duk. Kira dadi deh. Tarik kan 16 piro, Mak? 38. Yo. Wis apa neh iki yo. 8 lho. Iki dinggo jarah teronge. Iya terus. Kowe kelar gondol iki ta ra? Mati ya. Kowe pengen ndi le, guys? Nyambut ora mbak parkir lho, goleki lho. Gak aku Boh, kaya ning kulkas mbah cek duwe apa ora? Entak kali. Entak yo wis. Wis aku. 4.000, 5.000 yo. Laris, sesuk wonge wis prai kirang dino. Allahu Akbar. Terima kasih. Loro ngono sing mantret. Kremet, Nak.